ya. Monggo. Kita sangoni sapa sing tak sangoni kene. Nah, sekono. Sing putri seniwati kaya neng ngumpul janji sabar sabar doka susu sawai jembar-jembar barine lemah oh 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 sawai jembar-jembar parine lemu-lemu. Ayo kanca do matur kabeh. Ayem Monggo ayem Karang Padesa nek ngono ketinggal ngono tan wah endahing nduk. Tenan. Mesti nek kowe iki pengen rabi meneh mestine terus. Ayo. Foto elek kang bareng sinom nyamat diputer Mas. Piye nduk? Mbah saya terus kedumu Nyelak maneh ya. Ki Pratandha Mbah saya iki minangka pandemen budaya Jawi ya. Mesti iki nggawa biru-biru neh Mas. Aja ngono to, iki Mbah saya ngono entek. Lho entek. ora apa-apa, lho ngenyek Mbah saya piye? Ora aku jenengan iki. Lah ya ngono, ora Mbah saya kurang. iki simpenane lak akeh to Mas. Oh ngono. Nggih. Karepmu ngono ya pengenmu ngono Mbah saya. Lho lak tenan to ditokke meneh rokok jebulane kok. Bako Mas, bako. Aku kleru ya kono dibacotke ya. Kepati solo pandang rame eo dengan Sido mampir apa ora? Mampir ya apik. Ora ya apik. Nek sido mampir tak tinggal nek tenan. Jenengan kok elek-elekan to. Kowe nek mampir mesti suwe kok. Hah? Lah apa mau disuguhi kok lak ya karo awakmu. Lah ya apa wae mesti mbok gowo bali ku sing ngono dene aku. Ayo. lan iki kulane ojo lali agamane salate mawaktu tekane klopo ijo becane sing duwe bojo nanging ojo tekane klopo ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro
coba eling-eling kalimat sing terakhir iki nanging aja loro. Heeh. Nanging aja loyo. Aja loro ning telu ngono. Ngono. Ora, iki pepeling kanggo Sirat Mojo temanten kekalih, muga samangke langgeng selawas-selawase. Karo jenengan iki Mas. Piye? Lagi mau? Heeh. Ketoke kok ada tanda-tanda. Ora, aku iki ngelingke karo mantene. Iki kabeh apa wae dirembuk kanthi kepenak jengene Oh, wong ngelingke bebrayan. to? Wong bebrayan iki mesti ada aral rintangan. Ana masalah apa-apa iki dirembuk kanthi apik, kanthi sae ben langgeng sak Ngoten lawas-lawas. nggih, Mas. Aja terus mutung, aja nangis. Nggih, Mbak. Apa meneh mlayu omahe dhewe ngono. Aku iki nuturi sing iki. Sapa Lho, bocah, iki ya? Aku nuturi sing iki kok. Lah sing kono krasa kok Mas. Lho, ra kok iki sing tak sawang mong kowe nduk iki kok ya bocah ora ngerti-ngerti kok nyawat aku iki terus piye bocah iki. Kono dibacotke aku ora penak karo sing kono ta. Nyamat jangkep wis diaturke tembange. Si kucing. Nuwun pamrutanipun keluarga.